ketun. Sak adoh-adohe polahku, sak nemen-nemeni putusan sing ra padha karo pangarepmu. Kadang terah ngomong antum leloro. Sepurane. Kudu piye neh carane nyenengi atimu. Padahal iki wae awake iki nyusahake. Sabarmu terah ra keukur. Katresnanmu ra tau asat. Mung atose ati sing marakne kaku tekan saiki. Kaya-kaya bangga soro, kaya dini awakmu nang kono, kaya dini rasamu sing terus kejogo. Kabeh sing tak omongi kaya-kaya mbalik ngantem awakku dewe, entek-entekan tanpa semayanan, luntur ngelawan ayang-ayang kanikmatan, lan indahi angen-angen. Aweh pengaruh, atuh ninggalni rasa anteng, panggah bakal nggoleki, panggah bakal dadi satrio awang-awang. Anggah nunggu enten ana tekaku